banget karo kowe. Oh, kedah to inggih. Ning sing tuwa kuwi ya ora usah dibolan baleni. Ya pancen wis tuwa kok dadak dibolan baleni. Angger tuwa ya madhep rene. Wis tuwa ngono lak ya. Nyerek-nyerek kene. Ngene lho. Aku ki karo kowe ki senajan to. Nggih. Atiku ki didombong loro paribasa. Kula sepale. Kowe separo. Lajeng sepale. Nggih. Ning tak dadekke siji. Krek. Rapet. Dadi ngene iki wis ora iso blas. Ngaten. Timbang kok nggih Kang Mas. Oh, Piye to Matur iki? sembah nuwun. Ya, ngene. Nggih Kang Mas. Kados pundi Kang Mas? Ya sauntara awake dhewe iki wis kelakon bangun tresno. Nggih, kersanipun. Ya saora-orane awake dhewe iki duwe putra to. Oh, nganti ora kemutan aku ki yen wis kagungan putra lho. Kaping kalih menika kula lho. Lah kok bocahe ndelek nang kono. Surya ku Nuwun sewu. dadi mau weruh anggone awake dhewe. Lah, isin aku dadi Napa to Kang Mbok? kene-kene nggih. Menapa kula mancing pepengkaran rumiyin ro Ora menawi sah. dereng napa nggenipun Kok ya terus kaya ngono. Ning ya kaya prayoga kok nggih. Umpami kan putra menika lho badhe kita badhe nglajengaken mak malih Kusik. kados pundi? Saiki mau ngerti. Ngertos. Mangertos mak bedunduk ngaten Lah, kok. ngerti to, Ngger? Ning ya ora apa-apa. Lah nggih to. Kowe mau dadi ngerti iki mau Pangeran Surya. Lah mboten Rama. Tenan ora ngerti. Namung sekedhik kemawon. Kok ya ora apa-apa wong ya Dadi wis sing dewasa aku kok diajak. ya. Wong- Mboten menapa Janipun kula pekewet kala wau. Ya kudune Awet- pekewo wong bapake lagi andon asmara kok kepiye. Lah nggih, kala wau mandheg mangu anggen kula badhe sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama nanging gandeng kula sampun kelajeng mlebet. Ha inggih. Sisan gawe iruh bapake sing karo bukmu ngono kuwi. Karo meneh wong ya wis dewasa. Kang putra nek sampun akhir dewasa to Kang Mas, ya sampun kersanipun sampun sak mestinipun pami mangertosi. Ya bakale ya sok ben kaya ngono kuwi, Ngger. Inggih. Ngaten nggih. Sinau ngaten lho Kang tepo Mbok. palupi Nah, Leres. sanadyan Kang Rama iki wis sepuh, ibu-ibu ki ya wis ibu sepuh. Ning sanadyan sepuh, tresnane ya saya sepuh. Leres. Lah menika. Saya tegese sang nggih. saya kandel. Nah, Pramila menika kula sanget-sanget nulad dhateng lekasipun Rama miwah Ibu. Kados pundi caranipun benjing menawi kula sampun bangun bale wisma saged kados Rama. Tansah kaken inen kados mimilan mintono ngantos lalu yuswa nanging tetep boten Bener, Nger, kendhat iya. anggenipun tresno menika Rama. Anakku iki kaya ngene iki. Sinten ingkang kula wendah? Turun bapake ngene iki lho. Turun panjenengan ingkang kula wendah sinten menapa panjenengan kang saben dinten kula wendah lak nggih kula ta ibunipun ta? Lah ya ngono ta lho diajeng panjenengan nggih kula asli wendah. Iya, iya, lah. kula kok. Kabeh truntus. Ngene, Cah Bagus. Inggih. Anakku sing tak domo-domo. Mergo ngene. Bapak ning kene iki dadi adipati iki kira-kira iki wis layu yuswa. Dadi penggalih Rama ki wis ora kaya jek nom kae. Ngaten Rama. Terus pamikire Rama ya wis saya tuwa ya saya kendhu. Tanpa runga. Mboten Rama, nandala menika lho. Piye to? Nggih sampun ngaten. Nyatanipun lho panjenengan menika sinaosa ing tata gelar sampun lalu yusma. Tegesipun sampun rati sepuh sawetawis nanging tetep ketinggal gagah berkas lho Rama. Gagah dapurmu wong loro-loron kok gagah. Lho, menawi bandingaken kalian kula meh sami lho Rama. Nah inggih to. Ning ya matur nuwun ning Gusti Kang Karya Jagat. Inggih. Ya saiki iki kabeh wis padha ayem Inggih. diparingi bagas warasan kuwi pancen sing tak tuju kaya mangke. Inggih pekaten. Beda sing tak rembug saiki. Inggih. Menapa Rama sasaipun kok kala wau wonten abdi ingkang paring dawuh dhateng kula supados sowan wonten ngarsanipun Rama. Ngantos mangu-mangu anggen kula sowan jebul Rama nembe langensih. Ngene Cah Bagus. Inggih. Pancen wis dadi rasaning antarane pun Rama karo ibumu sak kloron. Inggih. Amarga sliramu kuwi wis akhir dewasa.
Wurung tan wurung ing mengkone bakal gumanti palengganipun Rama. Lah kamangka aku ki wis ngerti yen kowe kuwi saben-saben ngudi ngilmu, ya ngilmu kaprajan, ya ngilmu apa wae, malah ngilmu kesenian barang ya to gatekke. Lah kuwi aku seneng banget. Inggih. Mergo ngene, Nggih. kesik-kesik aku tak takon dhewe lho. Anu sing ngajari kowe nembang karo nggongso jenenge. Lih, mriki rak inggih nandhal menika kanggo abdi dalem wirat pradangga ing semanten kathahipun. Saben-saben gladi inggih piyambakipun menika ing gladi kula. Nggih olah karawitan, olah swara, olah beksa. Ngaten to Rama. Apa sing demange sing jenenge Demang Muntara kae sing gladi. Inggih antawisipun menika. Kuwi apik banget mergo saiki budaya kandhani ya nek durung ngerti. Budaya kuwi iso nyawijike bangsa. Ngaten. Kuwi utamane. Inggih. Dadi ngendi sak bangsa iki iso didadekake siji mergo ana budaya. Budaya. Ha, kuwi kudu diuri-uri. Kaya ning RRI barang kae sing uri-uri budaya kuwi tansah wah nganti kaya ngono kae. RRI menapa to Rama? Ya iki ana anu sabrang sawetara ngono lho. Nggih. Inggih Rama. Bakune ngene. Sedaya kelawar nggih mesti didhawuh panjenengan dalem to Rama. Kula tansah gegilut olah kridaning guna kabudayan utawi kagunan menika. Ngono. Inggih. Napa to Rama sajaipun wonten bab ingkang badhe pun dawuhaken dhateng ing Anu, putra. Kowe kira-kira wis duwe anu to apa kuwi jenenge? Wong Sir-siran. wadon sing to tuju ngono wis duwe apa lho? Dereng Rama. Durung tenan. Dereng. Durung nak pune. Kok ora turun keng ramane lho. Kados pundi to? Lah ramane ki biyen isih cilik wis duwe patokan kok. Renteng-renteng. Kuwi anggere Dengan nyenggol aku menika menyang lho. ngono. Kula menika namung matur sak wontenipun nggih Ya kados wis karepmu lah. mekaten, Kowe arep Awit ndo. ngaten Rama. Heeh. Kula menika rak nulat Kanjeng Rama ing reh babagan katresnan. Menawi pamilih kula mangke mboten trep mboten pas, kula kuwatos mangke saged mandheg dalan. Awit tiyang Palakrama menika rak kedah wonten katresnanipun. Lah Iya. pramila menawi kula dereng pinanggih kalian putri yang tetela dados rasing manah kula mboten badhe milih menika Rama. Ya, nanging ngene. Gus Cah Bagus putraku Pangeran Surya Kusuma. Inggih. Iki senajan kepiye wae bapak kudu paloka karo kowe. Menapa Rama? Antaraning Adipati Sabdo Jati lan Adipati ing Carang Lampit. Kuwi wis sarembugan. Babagan anggone bakal bebesanan. Lah ngene. Piyambake duwe putri sing jenenge Candrawati. Kuwi nek dibandingke karo kira-kira wong sak kadipaten kene kuwi ya ketemu nomor 1 lan 2 ayune. Lah sire bapakmu kuwi ya ramamu kuwi bakal njodhokake antarane Pangeran Surya Kusuma karo Dewi Candrawati. Siji padha-padha putra adipati. Kang nomor 2 pancen antarane Carang Lampit karo kadipaten kene kuwi kepengin banget ya kuwi nyawiji. Nyawiji tegese yen ana kurange kono kudu diimbui saka kene. Nek ana punjule kono diprapal dienggo ngimbui ana kadipaten kene. Nglumpukake balung pisah. Men dadi kekadangan nganti sak lawase. Piye? Inggih Rama. Nengestunipun menawi badhe matur wonten ngersa dalem menika kok nggih ewuh kaya ing pambudi Rama. Ing sekawit kula sampun matur. Benjing kang dados jatuh krama kula menika tetela putri
ingkang dados pilihan kula. Ingkang tuhu-tuhu kula tresna dhateng piyambakipun. Menawi panjenengan dalem sakmenika lajeng njodokaken kula kaliyan sinten kula? Candrawati. Dewi Candrawati. Lah kula menika dereng tepang dhateng piyambakipun. Pancen leres nalika rumiyin tasih alit sami-sami alit nandalem kaliyan adipati wonten ing Carang Lampit menika pasederekan. Neng sasampunipun rumaja tumaruna babar pisan kula menika dereng ngertos dhateng Candrawati. Dados ngaten nggih Rama, Bu inggih sampun ngantos dipun ngwarsa antawisipun kaprajan kalian katresnan to Rama. Ning ngene lho Candrawati iki yen jaman umur 17 tahun. Nggih. Iki kaya ibumu iki lho. Kaya ibumu iki. Bener, Ger. Wis cilik, ora gembrot ngene iki. Jaman sih Menika cilik. mboten sah dingendikake to. Bener, Ger. Ora-orane yen ramamu ki njlombrongke karo kowe. Candrawati ki bocah wayu banget ya kaya ibu iki. Oh, sing urung rusak dhisik. Ora mboten sah ditambahi niku. Disendikani wae to, Ngger, dawuh ramamu lho Ayu iki tenan lho. kok, Ngger. Menawi kala rumiyin tiyang omah-omah niku pancen dipun jodokaken Rama. Neng menika sakmenika katosipun kok mboten trep malih. Dados pancen kedah milih wanita, priya milih wanita ingkang dipun tresnani, wanita milih priya ingkang dipun tresnani. Ya, Menika ngene. nembe sae Rama. Rama. Menika Kang Mbok. Ngene Bune. Kados pundi Kang Mas? Yo. Ingsun kuwi ngerasa yen yo bener omongane. Pangeran kuwi. Ning aku kuwi sawijining adipati kok. Iya to? Lah iki. Ngene lho, Ger. Nggih, Bu. Tetepungan luwih dhisik. Mbok menawa njur ketemu njur tresno. Lah, heeh. Bener. Bener. Bener kuwi. Oh, ngaten. Kowe kuwi bakal ganti gumanti lelenggane Rama, mongko syarat sarana kudu kowe golek bojo utawa kowe golek garwa Prameswari. Kuwi syarat sarana. Mula wektu dina iki mbuh kowe engko seneng, mbuh kowe ora seneng, ning aku nundung marang kowe. Coba telesien. Yen sekirane Candrawati kuwi cocok lan dadi jodohmu ing pengkone ora kurang merga. Aku ora meksa. Pun Rama ora bakal meksa karo kowe. Ning yen kowe ora seneng, matur Rama. Ya. Nggih, menawi pancen dawuhipun Rama kados ngaten nanging sampun ngantos cuwahing penggalih lho Rama, mangkenipun menawi mboten trep kalian menapa ing dados keganangan panjenengan dalem. Ya, ya. Nggih. Ah, nggo prajurit. Nggih, kula tindak ngelangke kemawon Rama. Langke wae. Nggih, ngaten. Ya wis. Tak pengestuni. Nggih, menawi ngaten Rama, Ibu, kula nyuwun pamit. Yo, Ger, sing hati-hati yo, Ger. Muga-muga Sing hati-hati, Ger. Petuk njur tresno. Ngono ya diajeng. Nggih, Mbok. Ya. Yo, sing hati-hati yo, Ger. Iya, Ngger. Nyuwun pamit Rama. Aja minggak-minggak, ya. Bablas. Kabupaten Carang Lampit. Sendika Rama. Ya. Bune. Nggih, monggo Kang Mas. Nggih, monggo.
Nah, Sugeng dalu selamat malam dumateng bapak lan ibu, kepada Bapak dan Ibu. sugeng lelenggahan Silahkan duduk ing panggung toprak RRI. di tempat masing-masing. Kok ora nyambung? Lah, silahkan duduk di panggung RRI ada linggo rene kabeh. Iya iya iya. Ngaturaken wilujeng ing lelenggahan. Selamat menikmati. Kok ora sesuai karo sing tak kandhake ngono lho. Lho bahasa Indonesia ki praktis. Paktris ya paktris kok. Praktis. Praktis. Paktris. Nah ya umpamane nek basa Jawa, Heeh. kuwi ra ana trep-trepane. Iya. Mulai saka umpamane turu, tilem, sare lan sak piturute. Ngleker. Nah, ngleker, ndekok, mlungker. Nek bahasa Indonesia tidur. Jadi Wes, perbendaraan katake oke Jawa ya. oke Jawa. Oh ya nek kuwi tenan agekno mangan. Nah, Mangan kuwi ana dahar, maem, nedo, ngemplok, badok, nyekek, nah, lan liya-liyane. mula kuwi. Kuwi mung mangan. Ya wong gendruwo oke Jawa lho. Gendruwo. Lah luar negeri gendruwo paling apa? Iya. Paling mumi, Ah. paling vampir kuwi tok. Ah, ah. Lah ning Jawa ki nek gendruwo, pocongan, glundung pringis, tuyul lan liya-liyane. Oh iya ya. Lah iya to, dadi wong Jawa ki aja disepelekke. Sugih. Sugih kawruh, Kowe ya sugih kawruh. ya genah. Nah, nek mung sugih kawruh ya kedung kawruh. Wah, kedung kawruh. Guru. Kowe iki guru to? Lho, Lah nek guru kok kita muridnya kaya ngapa? Lho guru ku lak ya gede dhuwur sing berwibawa gagah. Agane teko, wah Pak Guru rawuh. Lah coba kowe. Wah, tukang kebone teko. enggak terus tukang kebon. Ambak-ambak ngono ning pinter. Pinter saiki coba pamane Takono. basa Jawa ki piye basa Jawa? Siji, Setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan. goblok. Lah piye? Lah nek kowe coba. Nah, Siji, setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat. rendeng. Kok rendeng? Lho bar tiga ya rendeng to. Masa bar tiga kok sekawan ki lho. Apa ya nek bar tiga kok iki mangsa sekawan ya rendeng. Wah, iki golek watu iki. Golek watu iki. Golek watu nggo apa? Lah wong bar hitung-hitung kok tekan mangsa. Amun setunggal kalih tiga rendeng. Nah, bar rendeng ruwah, poso, sapar. Ya, kowe pinter. Pinter. Lah nek pinter coba. Piye carane nglebokke gajah ning jero kulkas? Oke, nek mbok wong pinter o profesor ya ora iso. Kok ora iso ki lho? Lah wong gajah sakmono gedene. Kulkas ki mung cilik. Alah kowe bodoh berarti. Diketok-ketok. Ora iso. Ayo ora sedek. Aku iso. Piye? Nglebokke gajah ning jero kulkas ki, kulkas dibuka, Hah? gajah dilebokke terus ditutup. Wah, lah pekokmu ki lho.
Lah apa? Ayo ora sedeng. Lah sing ngomong sedeng sapa aku teh kok ngomong carane kok. Mbok sedeng ora karepe wong sing penting carane kok. Oh, carane ya. Carane kok kulkas dibuka, Buka. gajah dilebokke, blus terus ditutup. Kuwi carane, mbok sedeng mbok ora karepe. Nek mau ngono aku ya iso. Iso piye? Piye carane nglebokke sapi ning jero kulkas? Kulkas dibuka, sapi dilebokke terus ditutup. Ora sedeng. Lah kok ora sedeng? Lah gajahmu cek ning jero. Iya iya. Ayo. Berarti carane piye? Carane dibuka, gajahe ditokke sik. Terus lagi sapine kon mlebu lagi ditutup. Oh iya iya. Ngono. Lah saiki umpama balapan gajah karo sapi ki menang ndi? Anak mlayune genah menang sapi. Menang gajah. Menang sapi. Menang gajah. Kok iso? Oh, sapimu jek ning jero kulkas lho. Menang gajah. Oh iya ya. Nah, lah wong sapine jek ning jero kulkas kok menang sapi koclok. Ya menang gajah ae. Saiki kowe ndek gajah, aku ndek sapi. Heeh. Kowe rak ndek gajah ta? Heeh. Nah, piye carane mbedakake utawa misahke Iya. gajah sing gedhe karo Ya sing gampang, cilik? gajah sing gedhe leboke kandang, sing cilik gorene. Ora gelem, sing cilik ki wong anake kok melu terus. Gajah sing gedhe tumpake truk go ngaleh. Ngetutne mlayu. Lho, carane piye? Gampang. Piye? Diada-yayaan. Terus Diayak. Sruk. Kok sing cilik do tiba. Telepok. Pisah. dadi gajah iki diayaki. Aku tekok, toko apa sing gedhe dhewe? Ya to serba, Ra iso, pasar. ra iso. Lah, Toko ayakan gajah. kok iso? Apa ya nek gajah kok diayaki iki lho? Saiki tak takok, Apa? wong sak RRI sakmene iki sing paling bodoh dhewe sapa? Wong sing ora sekolah, Salah. wong sing ora berpendidikan. Ayo apa? Wong sing percaya nek ana gajah diayaki karo ayakan gajah didol sakmono gedene. Aku tekok, kewan apa sing gedhe dhewe ning donya iki? Lah ya gajahmu mau. Ra iso, Gajah dinosaurus. ra iso. Kabeh kewan iki gedhe dhewe. Nek ra gedhe dhewe apa mbokmu sing gedhekke? Sik ta takokmu ki piye to? Lah, aku tekok ngene. Kewan apa sing gedhe dhewe? Heeh. Kabeh kewan iki gedhe dhewe. Lah nek ora gedhe dhewe apa mbokmu sing gedhekke? Apa dikompo? Dadi saka lahir Heeh. utawa Kuwi netes gedhe dhewe. gede dhewe ya. Ora cantik kowe. SDM-e beda kok. Oh iya ya. Iso gedene iki mergo gede dhewe ya. Kowe ngerti ora? Nah, Neng endi ndelike gajah? Oh. Gajah Yo. ki ndelike neng endi? neng kandang. Ora iso, ijek ketok. Nek neng buri sepur, Ijek ketok. neng nggon wit. Ijek ketok. Lah ning ndi? Neng RRI Surakarta. Kok iso iki lho. Iso. Kok iso nek gajah ki ndelike neng RRI Surakarta? Kowe iki neng endi? Neng RRI. Kowe mau ngerti gajah ora? Ora. Lah iya ndelik gajahe. Anu kowe ngerti ndelike mbokmu. Wah, gajah kok sapa RRI. Lah kok ora temu ya berarti ndelik. Tak takon. Kowe ngerti sing jenenge aksara Jawa. Mergo aksara Jawa kuwi lah arang-arang diwulangke ning bocah cilik. Bocah-bocah iya. Ben ngerti tata susila. Nah, kudu ngerti saka aksara Jawa. Aksara Jawa. Aksara Jawa mudeng ta? Mudeng. Nah, ana caraka ngono kae ta? Ah. Nah, ana caraka kuwi ana pira cacahe? Ana caraka iki ana 20. Kok iso? Ana caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Bathanga 20. Salah. Kok salah? Ana caraka ki mung 5. Lah kok iso? Lah hitungan ta? Ana caraka. Nah ya wis kuwi. Lah liyane? Aku ora takok. Padha karo kowe mau ta aku ora takok piye sedeng apa ora golek carane. Kowe ngerti buah anu buah gedang? Buah gedang, pisang, Gedang. banana, Gedang apa sing enak dhewe? gedang Ambon, Ra iso. gedang Rojo, Ra iso. gedang Kepok, Gak iso. gedang susu. Dudu. Lah gedang apa? Gedang wis mateng.
Lah gedang lojo, gedang ampun nek mateng po ya enak. Oh iya ya. Manuk wae iso mbedake mateng karo ora ya. Terus wong gedang apa kok Umpama enek upama no? gedang, enek roti, Heeh. enek lemper. Heeh. Kira-kira kethek iki senengane apa? Ayo. Ana gedang, Lemper ana roti. ayo senengane mesti gedang. Oh, ketheke pinter. Piye to? Eneng lemper, eneng gedang, enek roti. Kethek iki senengane apa? Gedang. Lah Bu, ketheke pinter lah. Ketheke endi? Lah kowe iso ngawake paling enak dhewe berarti ya ketheke kowe. Oh, dadi aku ki kethek ngono to. Iya, ayo tembangan. Tembangan. Mumpung sinambi iki kak informasi ke masyarakat. Informasi ke masyarakat. Mergo hawane iki pancaroba. Pancaroba iki perubahan iklim sangka masa rendeng yang mangsa ketiga. Bener. Iki cuacane kan ya adem banget. Dumateng warga masyarakat kudu tetap menjaga stamina tubuh. Siji kuwi, nomor loro perkara demam berdarah. Nah, Saiki wis rada lale, wis rada apa ki lali. lali. Dadi kudu dielingke nek nyamuk demam berdarah ki ya jek urip, ya iso membahayakan manusia. Iya. Kudu ngresiki banyu-banyu. Sing jenenge kegiatan 3M. 3M kuwi Menguras, menutup, mengubur. Nek bojoku kan 1M tok iso. Kok iso 1M tok? Ayo mungkin pendak tanggal 5 apa pira ngono. Kae beda. Ki hubungane ki nek nyamuk demam berdarah, Kuwi senenge manggon ning nggon banyu sing mandek. nah contone neng mburi kulkas. Mburi kulkas Ya ya. ana pembuangan air. Pembuangan toh. air. Nah, kuwi sing arang-arang diresiki. Terus jamban-jamban Jamban. sing jarang diresiki, Ana meneh. selokan-selokan sing banyune mbambek, Bener. Nggon umben manuk, omben manuk, pot bunga, pot bunga, Nah. akuarium, terus gombal-gombal sing ting selampir, daster. kok terus nyandak daster ki lho. Oh iya no, nek nyamuk lanang ki mesti mencoke ning daster kok. Oh dadi nyamuk ki ya miteni to. Oh, lah kowe ra iso bedake. Nek nyamuk lanang Iya, mlebu omah bleng. bleng. Kuwi mesti jujuke kamar, mburi lawang, ana Iya. daster. Iya. Nah, mesti mencok ning kono, ngendoke ning kono. Ning nek nyamuk wedok Mencoke. mesti ning nggon ngarep lemari ngaca.